Dur mumpuni wis tekan rumah apa urung? Ya wis tekan alhamdulillah nang apa? Ngamplop wis dibuka apa urung? Lah wis dilek nanyo ya dari urusan nengo kok takon dibuka apa urung nang apa? Aja kaget ya, ngamplop tipis ya. Lah terus jawab pantesan tegrakap-gerakap amplop tipis. Jadi ki anu ketukar karo tukang sound system iya mumpuni ya wis ora apa-apa lah Pak. Mungkin kowe dadi rezekine tukang sound system. Ya ora kaya kowe tok mumpuni malah seneng amplop ketukar. Soale tukang sound system jujur malah ki dibalik maring nyong. Ya ora usah dibalekna ora apa-apa. Apa ketransfer ora usah. Akhirnya tukang sound system mematur, ya ngisuk lah, nek sunatan yang undang mumpuni.